kembali lagi di channel Vino Seru Menyuruh. Hae ho ya. Kali ini yo guys, bakalan aku ape mempersiapkan guys buahan kanggo buah neng gene lek tintres. Lek tintres iki engko langsung tak terno pemirsa. Kadroe nek kadroe ya. Nek engko bengi ngene nganu Mas Pian nek kadroe. Jadi ki aku tak beli gula dulu guys ya nek ning desa ngene iki gula rewang ki. Rewang ki apa jenenge guys? Apa? Nyumbange yo enek sing gula, enek sing klopo, pokoknya sak sak ikhlase wonge lah ngono pemirsa. Pemirsa, iki engko aku bakalan ape tuku gula bersama Mbak Hani terus tak toto terus langsung tak serahkan ning ngene lek tim Tris kono pemirsa. Mantap. Sesuk wayah nonjo akan saya syuting. Ayah yo nonjo. Maaf ya pemirsa yo nek omongan ngono. Hah? Iya lah, wis sesuk nek sekolah engko. Kan sesuk hari Jumat ya pemirsa yo. Nonjoke kan hari Jumat pagi. Engko aku mesti rewang, Mae rewang, Mbak Hani rewang, Mas Ripai, terus ayah yo rewang. Nek kamu mantuk sekolah. Kene wong liwat kono gini mak engko terus ansalin terus nusul rono. Lah kok nek duwe nganu apa kuwi jenenge ater-ater ya. Ya wis pokoke ning kono nusul rono ngono lah kok ya. Oke. Ya aku tak neng pasar pemirsa beli gendis. Gendis apa? Gendis apa? Gula. Gula. Oke. Yuk kita berangkat. Tak dudono tersangka kedua pemirsa. Halo, Bro. Rene ngawa duduk. Demo iki ra apa pemirsa lho. Ini berenang. Heh. Jangan ngono lho gak popo pemirsa. Iya. Sapa ae? Yongki ambek. Nginget iki lho pemirsa. Yongki aku pinuwis. Sejak sapa? Sejak Yongki. Lah tak iso kowe cah loro main kertu-kertunan ning arep omah. Ngono iki lho guys. Main apa guys niki templekan niku lho ning tangan niku lho ya. Ngono kuwi rek nganu adek iso dijak rek kalap kowe do melok. Mbok krama gelem. He? Batene kene ape apa ngono ya mah ya. Gedak dijak. Tersangka pertama di rumah, tersangka kedua ini, tersangka ketiga ini pemirsa. Di rumah sate tersangka di rumah iki. Tersangka pertama di rumah Yongki. Mas Yongki. Lah kok dijak Yongki pura rek? Iya. Lho dah iya lah. Kok tapi kowe yo salah, salahe gelem ae dijak donan. Sesek iki ndang renang wae. Kenapa? Kowe ndek iki Vino disneni le, kowe gak enek teh. Kowe ndek ndi kowe? Kowe enakno karo baju. Kowe ndek ndi? Eh? Baju. Baju guys. Lah aku karo wong ngono. Balerina ndang renang le gak popo ta? Iya, mau. Kenapa? Ganti swampruk badhe wis iku, Ben. Wes guys yo iki aku tak nganu berangkat beli gula bersama Mbak Hani. Aku melok. Gak usah kowe nek ngetro rono ning kene lek terus let's go. Oke guys yo iki wes tekan kene Mbak Se. Mbak E sayangku. Ya lo berde. Bulu. Apa nek kutake? Mbak sukun 2000 siapa? 2000. Ada tas apa ada sih? Mbak iki Mbak Amit. Langsung kene. Heeh. Iki kira saiki ora? 77. Iki kira saiki ora? Langsung ya. Langsung ae. Karo opo, Mas? Coba iki durung berapa? 80. Wis enak. Oh ya wis piye. Mbak, biasa 10 kilo sama sukun 2000 ne satu. Ambek apa kowe njaluk apa? Eh? Roti biru. Iki ya. Iki. Protek nang ngarepem. Ngarepem, Mbak. Iki. Iya. Lah aku mau ngomong iki tak dudingi iki jenenge ora. Ya oke ora ta. Kamu itu. Mbak ya sama ini satu. Berapa? Guyone kuning-kuning lho, Mbak. Lho, iki manis ya. Iya, Mbak. Ya aku kok kayak gak boleh, Mbak. Sintu kuleh ya. Aku ya pulang dulu ya. Sambing. Sambing kantor foto, Mbak.
Mbak Yome atur pemirsa sambek. Yuk bayar yuk. Berapa Mbak? Ya 10. Kalau apa sih Bang? 200 apa? 200. Ya. 200. Mbak E sayangku. Eh? Hey? Enggak bateh nih Mbak. Mbak karo telur roti kuning biru satu. Mbak itu? Nggih. Ya sudah. Pesan gimana? Enggak usah gitu. Baik, mungkin main dia. Ya, kaget. Mbak campur rempah kemauan. Sudah ya, 10 kilo gula. Gula 10. Nggih. Oh, ya. Makasih nggih. Cus, yuk langsung ditoto nggih, Mbak E. Langsung diwehno ning kene. Nggih, gawe. Let's go. Oke guys yo, iki sudah sampai rumah wah yae ape buah pemirsa. Yo yo. Heeh. Heeh, Mbak. Mau nyoba enggak? Dono lek tek delokno. Ketok. Ketok yo wis. Nek desa carane ngene pemirsa. Kae pirang kilo iki satu lagi 3 kilo. Nek mak e anggur rokok, guys. Nek aku ora anggur rokok. Mak E di Loro Kurang satu. Kurang satu guys, Mak E jadi yang kono ya kan. Terus Tiga Tiga yang digulai Sekto, gulanya kemang beli naik pasar. Petokku gak enak pemirsa, tak gulai Sek putih Bentang kumayar di ini. Ini Mak E. Ini ada Mak E. Kok Mak E jadi yang kusing ngerem. Gulone mapi itu ya gulone. Gulone harganya sekilo 1600, lah 10 kilo. Anggini mbak neng. Kak, anggini mbak sih. Siji. Acung ini ame. Siji. Telu. Telu. Nek ini ki penak guys, lo wogi gulung ini ki. 6. Telu. Iki ki setengah kilo. Empat, lima, sama, jadi itu kilo berapa? Ciro, lupa, mau enam itu baru sama sepuluh. Kes-kes kini kau langsung tak antar nengi ini letin. Jadi sesok nek wayang nonjo, gak sanggup nih guys, wayang pengen abot. Kabeten. Mbak Hani kok terlalu bani yo. Oh, Mbak Hani aku gak kuat deh. Gak kuat. Abot ini yo, Mas Ham. Mas abot. Oh, alah dak dendong kok nenehnya. Dendong. Ini gak nemu. Dari. Kai. Terus apa pemirsa? Wilo, apa yang jeliat emang apa omongan no lalu? Apa? Ngesai, dulu ki nganu guys, tak cerita nih yuk guys. Dulu ah. Sunat, disunat nis, ngono terus do ngesai. Iki karek buahnya cara mana ngeruwo guys. Iki nganu guys, apa kue jeneng? Ngeruwo, ewo. Lah kue kue somben piye? Sunat kue. Sunat saiki terus somben piye wono ngono? Gak penak. Gak penak yo pemirsa, penak yo diewahno terus langsung yo diewahno terus langsung sunat yo Han. Enak ngono pemirsa. Sunat langsung diewahno. Lah yo ndek kasine Mas Reza yo ngono, tapi ndek niki roh dulure kok ngunti dhuwit. Roh kan ndek wedi le roh dulure disunati mungkin terus pengen yo wis kapung gelem ngono pemirsa. Ya apa jajal ndang gejong. Apa teh? Ya wes ayo kita meluncur langsung neng gene letin. Oke. Okay, nah, iki mang kan beli gula 10 kilo pemirsa, mak wes beli 5 kilo. Iki apa? Iki mak engko 5 ditambah 5 kilo iki karo iki rokok. Rokok wis. Wes ayo ayo Han Cusan. Yo kita berangkat okay. Menuju main letin. Let's go. Sudah sampai rumah Mas Reza. Assalamualaikum. Pengen telur leh aku pemirsa Rene. Lek titip nganu wadang. Eh, aku radang kok. Aku titip depan to ya.
Matur nuwun. Mbak yo sing akeh ayo ngono. Engko tak gawano tepak yo Mbak yo. Kalau bawa kiran to. Eh yo apa ndarene? Gawano tepak. Kan apa yo? Ono ndang jaluk bae no. Gak ono. Mangan no. Dadi keman. Ngguri pengen mbah, orang anu mbah, lari rumah mbah, keluar nyoteng, halo guys, halo guys, mbah aku mang titik padang, wis tak lentolitin kasi adang mbah patron pemirsa, ngono lho enggak ada, ono panas guys ayo guys, panas guys jadi ye, langgo dima aku njaluk i ngurati jenang abang, tak jebat dan ngurati ngentek amin-amin ora yo mbah kok Pak kan emak ya? Ya Aku mau, ya wes saya mau. Panas sekali ya, Mbah. Rekasane wong golek dhuwit iki lho ya, Mbah. Lho mak e amal apa nggowo kuwi? Wes. Mak kuwi iwak dinggo nganu, mak kirim doa ben mbok gowo seneni wong. Iki doane mak. Piye, Mbah? Oh iya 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 iya. Semangat, Mbah ya. Semangat. Semangat mergawe pokoke iki Mbah Pati. Ayo guys, urang hari ini titip ada nek gene nek tin. Jirine ngono jire mbah-mbah wong tuwa iki ngono nek buti nek mendara iki juga masak kok Mbak Toto. Aja lali di like, comment, dan subscribe. Aja lali di share sebanyak banyaknya di bawah iklan coach skip enak sampai ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa ya ayo ya let's go. Dadah. Kalau kok Mas Reza. Lah lah wong sok assalamualaikum tek elek.